Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Persiapan guys, iki dhisik iki maksud iki ora unduh-unduh guys, tapi iki engko dhisik ngasak. Ngasak iki opo dhewe ngasak iki yo njupuki jagung sing ijek kecer-kecer ngono guys, sing jek keri kliwatan ngono iki lho. Wong unduh-unduh kan yo ngono kae nek jenenge wong akeh nggih. Wis akeh sing kliwatan daripada sing ora. Iki persiapan dhisik. Dhisik itu cuma berdua karo Mbah Ratemi guys. Lah sing Pak Su iki melok unduh-unduh ning tanda. Iki berpisah iki dhisik karo Pak Su. Pak Su ning tanda unduh-unduh kono. Engko kole Mas Agus kuwi yo ngangkut dadi nglangsir kon jero iki marai udan. Dadine kole iki gak iso tekan nggon. Melok, Dok. Mbak ini embuh aku gak blonjo. Lah Mbak Pur gak blonjo. Engko yo kole Pak Su, yo Mas Agus, yo paling wong pira yo guys sing rono iki jere wong 10 orang. Nah iki bekale dhisik. Iki nek telur, terus sambel urang, terus sambel terong. Nek Pak Sumeng tak gawane bekal iki gak gelem guys. Soale wis bar sarapan omah, terus apa? Terus engko kan yo bolak-balik rene ngusung jagung, dadine ora sanggup bekal wong aku yo mantuk kok. Ya wis. Sami timun. Mau tak nemplok sego nek tanpa tak. Sik guys. Aku gak blonjo, Dok. Mari aku diurang duwe terong. Jadi wis apa enake ning kulkasmu tak masak. Ya pegak nggawa sego ngono iki yo gak penak iki. Gak ayem. Masak iki yo piye ngono. Njagani awake dhewe engko nek lesu sak wayah-wayah kok yo nggawa sego. Nggawa banyu. Siap guys, siap. Arek nganggo sepatu. Coba sih. Tulisan guys. Wes engko dicangklong dadi Mbah Ratemi abene wis celuk-celuk guys. Tapi kan iki modele iki gak budal isu-isuan iki guys. Soale harian. Nek harian iki kan ora harus cepet-cepet kaya wong kocek. Nek wong kocek kan kudune cepet ngendang-entuk akeh. Nek iki harian guys. Jadi budale iki santai. Kabut guys. Kaya ape apa udan neh ngono kae lho. Lah yo bune kok mulane aku guyub ning sor ploso kae moh, Mbah. Lah aku pas ngono kok. Lha wong kok ambune kok ngono kon alah gak selera mangan yam aku ning kene ngalah ning sor gedang. Aku mau masuk gedang kae. Terus sing ning guboke Mbah Pomo ya iya. Ndek iki kae. Ayo sarapan ning kono ae ning kene enek. Anu kok undukan telek ngono.
Ini ki ndek wingi pupuku ki rasane wis teol-teol lho, Mbah. Saiki mlaku neh. Kok Ngasak lu malah kesel. lho, nek ngasak malah mlaku wae, Dik. Lah ya malah kesel. Malah mbae lipek. Goleki. Ambune lah Ono iya ya. gede arang yo gak patek. Lek jagung lembut. Iya, nek lembut terus rubuh-rubuh Iya. ngono kuwi. Mbah. Lek Pak Agus nek kon anu telak iki langsung ki ngene iki. Kan yo terak iki gak tau Gak garep betah, ndelok Mbah, lho yo. ngene iki. Kok malah masakan wong ambu wis. Terus iki iso ngenteni sapa? Samsi mah pe kocek nek mata nek yane yang gek budal. Bature ndra wis isuk maneh. Ya bener ndeh, Ini cek bentukku kok sing nyacang tak gendong. Ora aku timbang. Bukan punya aku. Makanya aku mau nggo gembreng sing iki tak buntutku nek kene ora patek krasa teng punggung kene. Ngenteni sapa, Lek? Ngenteni sapa? Lah gung roh. Roh lali aku kayak roh no. Walah lah piye? Lah sing duwe gak melok. Melok engko ndrare. Lah iya. Ngono kuwi lho. Rene mbok sing rono. Lho lah ngarai. Lah iya. Mau ora mbok terangno sik oleh sing ning ndi dalane kan akeh, rono enek, rene enek. Ape kerja angkleng-angklengen ngenteni sing duwe, guys. Ora rembau nih. Kene aku bagi dulu. Loh, aku sing kok kene. Ya wis, Iya, Mbah, terus rene aku. Alhamdulillah, guys, wis teko nggon. Ki ngasaki ki lho, yo goleki yo mbah. Piye yo gek-gek mbok nek sing kliwatan ngono lho. Iki ketok yo kliwatan iki. Lho, tenan, sakmene gedene iki lho. Lah sakmene gedene iki lho, guys. Kliwatan jenenge wong akeh yo. Tetep mbah ra ketang cok loro tetep enek sing kliwatan yo ngene iki. Nggo eman kowe entuk sak karung rong karung kan. Kae ngadeg kae lah kliwatan kae. Tetep enak yo lek Wartono lah kae. Lah kuwi iya Mbah, lah pirang-pirang Mbah ki lho. Papat kuwi. Lek gak entuk diasaki nggih, iki ape diasaki. Sing duwe. Loh, gak oleh lek lha iki dikerjakno iki. Gak entuk lek, iki pesene sing duwe ngono iki lek. Iki ki aku ki kerja gak ngasak. Aku marai yo pesene sing duwe ngono dadine yo wani menging. Nek Mbah Pomo ki lah ya wong-wonge ra patek krungu. Enek wong ngasak, guys. Iki tak penging wong yo jenenge wong diasaki dhewe kok. Golekno. Lho gek enek wong dipenging Mbah iki aku wis teko kene iki lho. Enek wong ngasak. Lho Dik mbok gendong nih Mbah sampean. Lah yo. Kae gelem ngaleh apa ora Mbah kae? Empun lho Mbah, niki ape diasaki dhewe lho Mbah. Lah iya, piye Mas ngene iki? Dikon ngaleh kae yo angel, piye Mas Arif iki? Wis tak penging lho Mas ngene iki lho ya. Tapi yo cek nekat. Iki wis karek sing sak depan iki tok, guys. Sak rono iki sing sebelah kene wis, sebelah kono wis mau pertama mau, sak mrono wis kabeh. Nah, kae ya enggak jam 8. Kae, guys, lek kae
bar tak jupuki anggek wani njukukine, jek ngresekine. Ndek mau pertama mau kan kene yo kerja yo guys, sing kono goleki kliwatan yo gede-gede guys, kliwatan iki jagonge yo gede-gede. Ngerti iki. Oh, sik sak mini-mini gedene, gak lumayan. Niki wis entuk setengah karung kuwi. Mbah mijek ning kaya gek rono. Iki sing bagian pulur kene. Karek sak ajunan tok ku lho, guys. Engko terus ndang ngaleh ning mbahone Mbah Pomo kono sing kidul. Kira njujuk sing mbahone Pak Detris sik. Gek jam 8, guys. Iki dhisik leren ngombe. Pokoke dhisik iki nek kon ninggal air putih gak iso, guys. Meskipun kuwi tangi turu sing tak ombe ya banyu putih. Mbuh piye nek wis kulino ki lah mbok banyu putih sak gelas gede kuwi ya entek, guys. Tapi nek gak kulino ya Tapi dhisik iki wong kulino ngombe nek tangi turu terus karo lungguh ngono ya kudu ngombe tangi turu ya sing digoleki banyu putih ya, guys. Makane wong-wong lah ya mlaku akeh teko gubuk kok ngombe entek setengah botol ngono. Lah ya piye mosok kon ngempet ngombe ya ora iso. Ngombene kuat dhisik iki. Alhamdulillah, guys. Kene wis rampung. Ayo, Mbah Mi gosak. Ngaleh. Pindah ngidul, guys iki, ngaleh ngidul. Ini jam 8:30 rampung. Engko mlakune setengah jam dewi. Soalnya aduh walah ki rapiyah Mbah Mang ya. Kok urung enek wong ngusung gembretek napa yo ngenteni awan yo, Mbah. Paling ngenteni awan. Lah yo. Nek awan iki dalane lah ya penak nek iki cek gembel niki. Walah guys, nek kok kaduan gitu ya sake mluwetuk kae sing tukang ngusung wis do. Rene. Nah, kok ngono. Iki desih ki anggek kon dhuwur iki. Kuwi karek sing kidul gubuk tok rek, sing lor gubuk wis dientakno ndek sore. Ngono kae. Montor nang. Lah ya kok lah munggah iki kok nek enek sing nyurung kuat apa ora nengko. Dek disuruh ngilik pri niki lho. Saiki alah ngono nah Mbah, nggo loro rugi le. Ngono paling. Lah kalau halah entah. Ngono kok ido prigel halah. Ngono ya trimo di trel-trelno kok ngono kae lho. Ra montor pengkoh ya ora ngatasi wonge lah klumbah nek ra prigel ndak. Lah yo. Nang metu iki teko gubuk, Mbah. Wong yo edak rono. Iki eloke, Dik. Lah cara kok kene apa kok endi? Kene tapi renek yup-yupane gak jujuk gubuk sik kono ae. Kok gubuk rene munggah dhuwur. Ketok yo resik yo, Mbah. Ngerti ya? Anu, Mbah Pomo terus melok asak, Dik. Lagi montore ning ngono. Ayo njuk gubuk sik lho bontote dipanasno mambu segane engko. Kalau alah yo. Udah prigel kok maca. Gak. Ora nek wong kok, Mbah, mungkin. Ora. Koetan, Mbah, nek wong lho. Awas, Mbah, nek wong, Mbah. Atuk ndoprok sik timbangane ngono. Nang kono sik ae. Aja ngadeg. Endi dalan sing teko gubuk kae. Walah
Walah Lek, sampean mang penak sing rono ae. Lah wong karek sing kidule gubuk kae kok. Apa? Penak sing metu rono kaya but mang. Iki kan karek kidule gubuk. Kok seneng muter. Ndak Mbah, gak dibarno ndek sore wis. Yo muter kuwi lah. Ape munggah rono nganu ning kok gubuk kuwi ya. Rono entek Mas. Ndak ijek rono. Walah kok seneng ubeng-ubengan kaya ngono metu ndi kae. Walah sing sebelah kene mang wis di asaki Mbah Pomo apa piye ya? Iki kok wis enek sak-sak ning kene. Apa ya wong kocek ndek ini? Sake jebrol ditinggal guys iki terus diganti Mbah Pomo iki paling. Ndek iki sake metet iki. Oh. Sake metet urung sida diangkut. Lah iki cek sak-sak e, Mbah. Lah sake metet nggih diganti Mbah Pomo paling meng. Lah ya lek pairanmu metu gubuk ape munggah mendhuwur kae lah kono. Jane penak mang metu sing lurus mang lho, lek but mang terus jutul wae jayus kuwi. Teko sor ploso kae. Menak kok seneng kae lah yo ya hubung-hubungan ngono. Tapi nek wong lanang iki mbok piye kok yo prigel ta. Lah sing walah lha kuwi sak-sak yo ijek kok ning kono. Sijine mang mase kamang yo muter rono tek. Lah kae sing ngisor yo ijek nok Mbah. Ijek kamu roh. Lah iya. Paling dek ingine iki wis nganu ndek sebelah kene roh. Kayak mang meneng ae sik Mbah. Angger njungok ae sik kono kan betul liwat. Kadang kan ndotok. Lah iya. Iki lek pairan laran gubuk sik. Yo, anake samsi malah hubung-hubungan ning kono iki apa nggawa sing ndi lho iki. Putere kan gak iso. Lek paran cek golek dalan ki lho. Kayak uang. Ngono yo wani ae nek wong lanang wis. Kan metu kene kan kono karo munggah, gak kok kono medhun. Iya. Lek kok yo munggah rene neh lek gak jeblas rono. Sampean munggah rene. Lah kuwi kuat apa ora kuwi engko? Kono sandal. Lah kuat apa ora? Lha iki Mbah Pomo entuk apik-apik niku kok. Sarapan. Sarapan. Engko sik. Aku bar sarapan mak kok mah. Aku nggawa sego. Wah. Sik. Woi. Halo. Lho rupiah iki lho. Mas Udin. Bayar apa? Cek gawe dalan, guys. Nggih dalan apa tinggo munggah rono kae lho. Lah ku mang sing ngisor gak ning dalan mas siji. Mbene tengah-tengah meng nganu sapa kuwi lho bojone Is. Ning rono kuwi. Ampun. Bojone Is iki sapa jenenge? Ayo, kok yo iso. Aku Pejuang rupiah. Kok teko ngadai anu sak sing Sak rusak. brodol. Brodol Walah. tak gakno sak piapa. Iki aku yo nggawa 5, Mbah. Walah. Lah ya aku yo nggawa 5, walah sing ning dhuwur-dhuwur kae yo ijek, Mbah, ternyata. Cek akeh iki. Apa nih? Lah kuwi usungane kae lho jek niku kae. Lah iki sing kene padane mono jek utuh lho, Mbah iki lho. Nek dingetikone gak ketok, dingetikon dhuwur nglerap. Cek utuh sing kene nggih iki. Lah ya. Iki awake dhewe kon ndi, Mbah? Itu kan sik. Kene ya. Iki lho, Mbah, mumpung cek ijo piye yo munggah rono. Rono. Sing ujung ora ana tetap kok ujung ngetan sik ana badan kok. Gak, lah ngenteni dalan. Ngenteni dalane. Dalane trenceng, Mbah. Dalane ben trenceng sik. Wong ngusung kuwi engko panas Mana banget. Bang Asak iki nang kono?
Ya wis bar. Tapi anu urung jeger jeneng lor aku kok mangkatake. Lah jerene oleh kowe. Oh, ususe metet kono. Oh, Mbah Pomo oleh ngono. Ngene lho TK, ape cek no. Kono wis bar iki ngono. Lah ngono kuwi mbok omongno cara mana hari gak aku diamuk. Tak seneni ke mang Iya, sing iya. ngasak. Anu aja ngono, Mbah. Iki wis Wong dikerjakno. ijene Tegal anu rek sapa? Mute. Lah mangki ngene Mbah tak kon ngaleh iki ngene saurane TK iki. ape cek wis bar diingi aku ngono. Saurane iki Mbah Pomo oleh ngono iki. Oleh ususe metet ora aku. Oh, alah. Masa. Aku yo ngene. Wong kene kamah diweleng karo Ari nek. Lah iya, aku lah yo wedi. Mbah, Mbah Pomo ki gak patek krungu yo Mbah, jenengan paling Ya, salah terus ndi? paham. Yo tak kon ngaleh terus Wong- ngaleh. Rumah saku tau melok ocek kene dhisik kuwi. Ora tahu. Hah? Gak, Karo bojone? ora bojone Gak tahu. mati. Bojone mati gak ndek bojo. Oh, alah. Engko sing ning kono setengah sak. Rene ah. Sing ning kono mang entuk setengah sak dhuwur, engko nek mulih cangking. Sing ndi? Ning gubuk kono entuk Oh, iya. ngasaki. Kok gawakno rapiah kono gek nek iki. Kayak nek taline. Yo tak tangi. Engko nek mulih cangking. Kok kono tak go ngebek kidul kae rong kuwi. Sing kene wis bar. Brodol. Sing kene wis bar mbok goleki. Hah? Wis bar mbok goleki sing kene. Wes. Sing mbok asaki ndi, Mang? Wes kuwi karo kae. Wes. Loro ya. Berarti engko aku rene. Kono loro. Iya. Tak entuk 5 rek. Ya wah, wis bar mbok sak kok kesitok kono loro. Anu Mbah masane iki sing brodol, sake sing Tapi metet. dejine aku asat aku tambah. Wong kene ya butuh duwe rek Mbah Pomo ora patek utek sisat ngono. Mangkane kuwi. Takon ngaleh Wong terusan. kamah diweleng. Kowe dak cepet rono lah kuwi ra temi ndrarah lah, Mang. Lho, tak oyak-oyak Dik. Nggih. Tak seneni kok. Sepurane nggih, Mbah. Aku ngono wong iki wis dikerjalno tiyang niki, kula tiyang kalih niki. Pokoke nggih ngapuntene mawon aku ngono Dik, Mbah. Jenenge wis Aku kabaten getir-getir nebok kono apa ora tak aku ngono. Iya. Oh. Banyune yo entek bagus. Lah wong aku kok Loh, carane walah. itu. Kok kon gak tukang usuk sak aku ana. Iya. Nah, gawane ngerono iso nek ngono kuwi le. Kono nang aku. Wah, lalah koyo ngene iki. Lho, liwat kene ya. Lho. Ya Allah, gowo telu-telu ngene. Kan jenenge penak kene. Kok ya iso, ya Allah Gusti. Oh, lah. Tapete ngopeni anak bojo ya, guys, meskipun dalane mbah kaya apa. Wong eneke dhuwit ya ning dhuwur bukit ya panggah diterjang. Panggah di nyanyi. Panggah semangat golek dhuwit demi anake, pengen tuku jajan nak duwe dhuwit. Tapi sapa ora maksudin nggih. Ki mung aku ya muter kok genengan kono tak perawat kok ndang nyegur lor aku ora roh aku. Berarti kene urung mbok asat, urung mbok asat. Saya aku ya ora ana rek. Iduk Mbah, iduk. Iduk sampean iduk. Pas mbok asake kene wong. Aku ora ngasak kok. Wong lek tak loro tak kumpul karo buku Ya ganjil wes. lho. Ya wes. Tak ora ngasak lah aku, tapi Ya. ora nek tak bak ae kuwi tak gorono mang. Ora ngasak aku. Kowe kok nek ape sarapan ki segaku ning kene ya. Kok wareg kok. Engko banyune kon gawakno sing usung. Wong anu apa, kowe nek ngasaki lor kene sik ae. Lor kene ae. Heeh. Ya Dijane nang iki sak kono. munggah rono ya Mbah berarti. Iya. Banyune kok kon Kok tak mek aku. lho, Wong ape mulih mek Tak meleng anu, sapa? Cah kuwi lho. kon gawakno sing usung kuwi lho. Engko ngeneke. Ah sengadai aku rek sore rek. Iki nganu, sakit Ada nyang ya, kok sak ndhuwur. Lah mbah lah piye Mbah cara ngono? Kayak munggah terene. Gosak sih. Ya apa nggo saksi tok engko diseni wong loro, sing penting ngono lho Mbah. Iya mau ngasak wis tak kowe ngebeki. Lah ya, ya ora beki sitok kuwi kok wis teko ndi kok. Ayo guys, mulai nah ya guys. Alhamdulillah wis lak panas. Mas. Ngasak. Alah dikon ngasaki, Mas. Entuk sithik-sithik luwung. Anak sing rono, anak sing rene, ya guys. Setengah 12 guys. Walah panas iki klimpling-klimpleng. Jam 11. Tengah rolas Mbah. Mil-milane kates guys, kates mentah-mentah lah grasai. Kata sumpah.
Ora nek cemilan. Iki banyu es enake banyu es diingi. Tak ombe. Alah ora apa-apa, Mbah nek ning baon ki apa enak. Cek kriak-kriak tenan, Mbah. Muka. Bangeten yo dadi wong Dayak, guys. Panganan ngene yo enak. Alah. Tapi ya. Lah yo wong ngusung kok bayani menyala tenan kok nggo papat-papat dalan koyo ngene kok yo. Nek trimo iki ngene, Mbah. Lah sing kae lho munggah gunung. Lah kae kliwatan sak-sak ngono kae kok. Nggih. Kae nek, Mbah, putah-putah kae. Cek tunggale balen. Lah kok Mas Udin kok kene ngono sangkane ngono. Oh. Iya kae engko paling diimbali neh. Wah, lek ngati iki, guys. Lek ngati, awas alon-alon lek. Ya Allah, rekasane wong lanang ngene lho, guys. Golek dhuwit direwangi kok ngene. Nggo telu polae kok ngene ya Allah. Ki trimo nggo telu nek sing nggo papat-papat. Kuwi ambles kok ya, Lek. Kurang urukan kuwi. Nek lemah malah ambles. Mbah Pomo sik jahit mong lho wonge. Kok kadungane. Engko ben dikeki ngono. Debok le ben dikeki debok. Malah. Mantapnya salah Lombok, guys. Ndak yo enak, Mbah. Ndak yo gathok yang katas mentah dilalapi Lombok iki, guys. Tapi yo enak yo, Mbah. Nek ning baon ki lah. Apa enak. Iki es ndek lah turu, Mbah. Es dadi banyu kabeh lho. Ning baon ki Pak Su ki lho, mek kau wit ki mentah ki dipangan kriak-kriak, Mbah. Apa abang ngono rupane. Putih jebleh ki lho. Ya dipangan iki sama. Enak iki ndak kicik dek. Lah kok dadi wong Dayak Mas aku ngono. Enak iki jere. Alon-alon ae le, dalane kok ngono le. Halus. Sapa ora? Cah enom kok. YouTuber iki Mas, ndak aja ngewasno aku, ngewasno dalane ae. Dalan trimo sakmene iki kok. Awas Mas, halus. Alah, Loh, rekosone. Awas. Liwat. Lah iya, ora kaya nek nganu ya, Mbah. Kok cara mriki mbayangno goleke rekasane kok ngene. Kok Kalau ngono kok nang wedok wae. lah iya. Awas. Keterak. Ngalah. Lah kaya panggah jek diliwati, Mbah. Engko gathoke endi iki? Sing kon dhuwur berarti ngono. Ki urutanku ndek ngidek aku ki turut kuwi, walah kluweh gedhangan kae mendhuwur kan, Mbah. Jagung entang sak jempol-jempolan sikil cilik-cilik tenanan. Ora nek jagung lemu Mbah sing tak turut kuwi, sak kae rono kuwi. Cilik-cilik tenanan.